iki wingi dingendhikake fa'al fi wal usbi wa riya min qatisil amal napa wenten saklani lintunipun ujub kali riya sing saged ndadosaken katatipun amal kila lahu ajal ana sak temene amal iku ana sing gawe cacat sak liyane ujub lan riya. Mung temriki mengkhususkan bicara soal ujub lan riya li annahuma laslu berkene iku dadi pokok yang mungkin akan bercabang macam-macam. Tinggalkan kembali. Bagot kala ba'dul masyayikh inna haqqal abdi ayat takhaffad fil amal min asyarati asya. Kang gunding kawula supaya amal-amal yang sudah dilaksanakan dilakukan itu tidak hilang pahalanya, harus menjaga dari empat hal. Sing pertama an-nifaq, kemunafikan. Munafik niku njaba mek njero gak padha. Kok ngamal kok munafik niku? Nglakoni ibadah tetapi karepe ben cedhak boten kali Gusti Allah ning cedhak karo liyane Allah. Ketoke ngamal karena Allah ning atine mergo ana tujuan liyane Allah. Ini maknane nifaq. Kaping kalih wariyai pameran. Pameran itu maksudnya ngelakoni ibadah neng gen ketok wah, gen ketok piye wong-wong gendo seneng, wong-wong gendo semblengeren, wong-wong gendo ngalem. Wetakhliti yon duwe karep akhirat neng yon duwe karep dunya. Niki ndetek kecacate amal. Wal mani maknane undat-undat. Wong sing tukang undat-undat niku ngamale ganjaran ilang. Bahkan sak nalika manun niku asli maknane kenikmatan. Dari terminologi bahasa maknane kenikmatan. Tapi sing dimaksud teng mriki ngundat-ngundat kenikmatan yang pernah diberikan ke orang lain. Biyen kowe tak wae iki to, tak wae iki to. Saiki gambane kowe biyen kere tak rumati, saiki sugih kemaki. Dadak mengek. Wal adza. Selanjutnya yang namane sing disebut adza. Gawe loro ati wong. Yo apa ae wis. Dengan cerana apapun. Bonek ucapane, mbok tindakane. Misale nyek wong. Kuwe yo apa? Jaluk tapi gue kere terus. Kaping sak terasi anadama, artinya tidak melakukan sesuatu
yang nanti ada penyesalan di kemudian hari. Itu harus dihindari dengan ucapan atau apapun yang lain. Bab wong sing melakukan tindakan ataupun ucapan sing dadekake mengko gelomburine niku iso nglebur amal. Senajan boten langsung kalih amal ini. Wal ujbi. Satrasipun sing dadekake cacat orang beramal adalah membanggakan amal itu sendiri. Artinya membanggakan diri bahwa dirinya lah yang memang mencetuskan amal itu. Mboten kelingan nek niku diwehi ndek Gusti Allah. Wal hasratu. Maknane tidak melakukan sesuatu yang membuat kemudian hari menjadi orang yang nek cara Jawa nelongso. Jadi uripe niku sembrono. Gampang karo kewajiban. Meninggalkan banyak kewajiban, meninggalkan banyak kebaikan. Ini akan menjadikan orang nanti uang ini sudah di uang sing nelongso. Melakukan uang sing koyok ngeten iki nggih. Saene lajeng mboten ketinggal, saene tidak ternilai. Mergo uripe sembrono. Wa ta'awun. Maknanya ngeremehake amal betapapun kecil selama itu kebaikan tidak ada yang kecil. Selama itu memang kebaikan betapapun ringan dan kecil itu adalah besar. Mergo urusane kalih Gusti Allah. Wa khaufi malamatin nas. Ngamal tapi mung kuatir dipaidu karo wong. Aku nak orang ini aku nak tipa itu akhirnya ya, tidak berpahala amalnya. Terus niki dingin dikaget. Wali ane sedaya kala wau dan bahayanya pada amal itu sendiri. Wali an-nifak ikhlas. Murni amal niki ikhlas karena Allah. Tidak ada maksud selain takarrub nang Allah. Wali an-riyo ikhlas golek ganjaran. Orang mergo golek lem karo wong. Ning memang dalam rangka kepengin untuk mulia urip nang akhirah. Wali ane takhlid niku at-tafrid. Mung kanggo akhirah ora ana campur kepengin manfaat sing bungsu duniawi. Wali ane ngundat-undat taslimul amal ilallah, mesrahke ngamal nang Allah. Jadi niate niku mbah nulung sapa wae niate Allah, krana Allah. Kula nggih nek mbon ngeten terserah, nek wis tak wehke kowe iku hakmu. Mbok ki apa terserah. Dene sesuk kowe ora manut mek aku gak apa-apa. Sing penting aku iki ngewehke bondo, ngewehke bantuan,
atau aku nulung nang awakmu iku mergo aku kepengin cedak karo Gusti Allah. Gak ono urusan karo dapurmu. Wadidul adzab. Wali aneng gawe loro wong iku tahsinul amal. Njogo amal. Njogo amal sangko hal sing batalake ganjaran. Contohnya ya kaya ini tuh. Aweh tapi mbek nyek. Aweh tapi mbek ngunek-ngunek. Lan tak pitul-pitul. Waridun nadamah tasbidun nafsi. Maknane menghindar untuk tidak ada penyesalan di hari kemudian niku gawe ati niku mantep tetek anggone kepingin nglakoni lelampah sing sae. Jadi mboten sembrono. Niku wali ane nadama. Wali ane ujub. Niku ngelingi nek kabeh iku peparing sangka Allah. Wali ane nelongso. Iktinabul khair. Setiap kebaikan hendaknya itu dianggap sesuatu yang sangat berharga. Mula aja ngendi-ngendi. Ono kesempatan ngamal saya lampai maut. Ampun sesuk, ampun bincang lancak piturute. Wali aning gegampang amal. Niku ta'zimut taufik. Amal itu taufik dari Allah. Sehingga apa? Betapapun kecil itu adalah taufik dari Allah. Mulai kudu diregani. Wadidu khaufil malamah. Wali ane wong ora kuatir dipaitu wong. Wadini mung maring Gusti Allah. Jadi ojo wadini mek wong kuatir engko diarani ngene. Engko atute dipaitu ngene. Sakarepe. Mulane Gusti Allah ngendika sebenar apapun apa amal seseorang, sebenar apapun, sebaik apapun, tentu mboten sepi sangka orang yang membenci, orang yang mencaci, orang yang menghina. Itu sudah jadi kebiasaan adat. Mulono undang-undang wong apik ya ana wong sengit, wong elek ya duwe bolo. Pokoke ning donya niku rasa gumunan. Kok ngene ya ngene donya. Lha aku wis bener kok disalahke, ya ngene iki ning donya. Sing bener ke wong bener iku sesuk ning akhirat. Ning donya iku ya ngene iki. Rekane wis diapik-apik isih disalahke, nggih pun. Enten iki donya. Mulane awake dhewe niki kathah banyak saja mencari
banyak sekali hal-hal yang buruk, supaya banyak perbendaharaan tentang elek dunia ben ora kagetan ning dunia dielek-elek wong, ning dunia iku disalahke wong, ning dunia disengiti wong, ning dunia dipaiti wong, niki mang cekeli, supaya ketika nanti ana omah itu gak kaget. Oh, anjing ning dunia, iya ya. Gue nanti salah nih, wong senajan wis bener, ora kaget. Oh iya, ning dunia panjang ini. Dino wong ora kaget, mergo panjang ning dunia iku akeh wong sing ngino. Longko wong sing regani wong. Betapapun sudah berbuat baik. Oh iya. Ben-ben ae tenan. Nek orang-orang orang di perbendaharaan hal-hal yang mboten sae teng donya niku akhirnya kagetan. Piye to kok ngene? Bingung. Nah, niki pengen dikake wa alam annan nifaqo yuhbitul amalah waria ayu jiburadahu wal manna wal adha yuhbitani sadaqah aslan fil waqti. Wong munafik niku maknane ngamal tapi coba mungkin ana lilai tapi ana linase ana liroirihi ne dadi yo karena Allah ning yo mbek liyane niki saged mbatalke ganjarane amal. Waria yujibu redah. Wong nek pamer amal, amali ditolak mboten ditampa. Wal manna wal adza undat-undat gawe loro ati yukbitani as-sadaqah. Nglebur mbatalake ganjaran sedekah aslan kelan babar pisan. Fil wakti saknalika. Wa inda ba'di masyaik inda mengut apa dan mungguis menggais sebagiannya poro masyaik rahimahumullah malah ngendiko yubtilani ad'afaha sing batal sing ilang ora ganjarane le sedekah tapi tikelane aweh ganjaran saat iki ditikel lagi ganjaran ngantek 10 tetapi ketika niki napa pamer karo gawe loro ati niki sing batal sing ilang mung dikelane nek asli ganjaran iki utuh niki sebagian tapi masyayikh artine banyak ya banyak masyayikh yang berpendapat bahwa itu akan hilang sama sekali mboten mung dikelane tok sing ilang sak poke aslan sedekah nek diundak ilang ganjarane mboten mung ilang dikelane tapi babar pisan. Wa amman tamatun bismun ana pun nadamah manane ketun melakukan amal yang membuat penyesalan. Fa inna mangga sab nadamah iku tubitu bisa lebur apa nadamah ala malik amal fi qaulihim min dalam pendapat masyaikh jami'an kali kabeh wal ujbu nek ujub iku ibu ngilangake ujub afal amal ing tikel-tikelane ganjarane amal sing ilang tikelane tapi ora ganjarane sing pokok rapelane lah ora gaji pokok ning tunjangane. Wal hasratu tawi ngamal apa wal hasratu tawi melakukan tindakan sing gawe getun mburine wa ta'awunu lan gegampang ngremehake amal wa khuful malamati lan kuatir dipaidu wong iku tukhaffifu bisa ngringanake amal
Fatut hibu mongko ngilangake apa hasrah tahawun khoful malamah rozana tahu ing abote amal. Jadi amal kudune sekilo tapi karek sakon. Contohnya nadama niki sing kula durung patek paham. Menjaga amal agar amal ini pahalanya masih utuh, kita harus menjauhi yang namanya nadama. Melakukan tindakan yang membuat penyesalan di kemudian hari. Konkrete piye niki sing kula durung paham. Nek maknane ngoten niku pun pas. Kultu maknanya ngucap sapa ingsun, artinya menurut aku fal qabulu mongko den tampane ngamal warna dolan den tulai ngamal inda ari tahsili mongko wong-wong sing sing wis padha ngasilake pira-pira ilmu iku yarjiani bagi orang-orang yang memang sudah banyak pemahaman dan pengetahuan ilmu agama yarjian bali apa karone rod lan kobul ila durubin maring pira-pira werna minat takdimi sangka anggone ngegungake amal wal istighfafi lan ngremehake amal. Wal ikhbatu utawi sing jenenge ikhbat lebur ngamal iku ibtalu manafi'ah batalake pira-pira kemanfaatan takunu ana apa ibtal apa manafi' ya kunu apa takunu man bil fi'li kelawan tindakan wa bisababi lan sebab fi'li. Mataro tanuling dalam sisi ambal yakuno ono opo ikhbat iku biibtoli sawab ngelebur ganjaran wa ukro laning dalam ambalan kangune iku biibtoli tatif batala keti kelaning ganjaran wa sawabu tawi ganjaran iku manfaatun sisi ning manpangat yak tadi kang natra piha ing manfaat apa alaklu akal biainihi kelawan opo anane atau kasunyatane fi'li wakoro ini hilang piro-piro tondo-tondo nefikli wa ahwalihi lan piro-piro kahanane fikli wa tat'ifu utawi tikelan iku ziyadatun tambahan ala hadza ing atas iki ganjaran. Warrozana tu utawi bobot iku tahsulu iku ziyadatun tambahan tahsulu kang bisa kasih lepo ziyadah bimuk tadokoro ini ahwalin lawan natrapi
kang dendak terapi piro-piro tetenger atau alamate piro-piro tingkah ukhara kang weneh kal ihsani kaya gawe bagus ilahadin maring wong siji min ahlil khairi sangka wong sing ahli kebagusan tuma ilal walidaini nuli maring wong tuwa loro tuma ila nabiyin nuli maring para nabi minal anbiya sangka para nabi tapi saya imam kau ikut dalam siji-wiji ya kuno ono poro zahanatun bobot walaya kulan ora ono potat ifun tikelat amal ninggone wong sing ahlil khair ini muncul ini mamane sampean ku bantu wong sing memang sregep azan kota wong imami nang masjid itu amal mungkin boten ditikelke tetapi beratnya akan tambah amal nang wong tuwa sedekah mek wong tuwa artinya memberikan hadiah atau mohon sedekah terserah pokoknya aweh nopo mawon teng tiang sepuh barangkali untuk pahala tidak bertikel mboten berlipat tapi bobotnya tambah niki ngomong soal niki njlimet asline mulo ngantos wonten bahasa ngeten wong ngrumati wong liya ora oleh ganjaran nek pancen wong tuane dhewe uripe rekoso wong sedekah karo wong liya gak oleh ganjaran sementara sedulure dhewe uripe rekoso. Nah, bahasa niki bisa saja maksudnya beratnya ini, beratnya yang hilang. Mboten pokoknya. Jadi napa nggih? Teng para nabi sanga teng nabi sanging pira-pira pinten-pinten nabi. Ini akan membuat nopo amal itu menjadi lebih berat. Senajan wujudnya mung siji ning luwe abot. Bagaimana? Fafi syai'i yakunu rozanatun walaya kula ora napa tapi pun dikelan di dalam abe perkara niku ana bobote urung mesti ning kono ana lipatane dikelane padha monggo ta iki keterangan kasebut tadi pun minangka kanggo murne aking maing perkara tahakkok tuh kang wis nyata aking sun fiadil ma'ani dalam piro-piro makna makna fa'lam mongku ngedah sedalika ing mengguno-mengguno ma tahakkok tuh fiha min akwal wabillahi taufik laniku kelawan bitulung Allah taufiku utawi taufik. Niki sehubungannya kali keterangan sing pun kalau ini fa'alaika faslun utawi kena fasal siji fa'alaika mengkona tepono siroh mantapkan hati segera laksanakan dan lakukan bikoti hadil akobati kelawan menempuh atau ngerampung ake iki-iki akobah al-mukho al-mahu fatiyo
makhufah atau mukhawafat. Al-makhufati ini kang den kuadirake zatil makati kang nduweni pira-pira penghalang atau sing iso megot pemutus wal matali filan pira-pira kerusakan lemu nempuh lemu ndang ngrampungake bi fi ghayatit taharruzi ing dalem katoking njogo ngrekso fa inna sahiba bidu'atin ta'at ya fa inna sahiba bidu'atin ta'at moga sak temene wong sing nduweni bidu'ah niku asli manane bondo dagangan. Jadi anggap saja wong ngamal niku mergo mergawe terus kowe nduk ganjaran terus digawe tembung bidu'ah niku. Bidu'ah dagangan kang yaiku rupa pira-pira to'at. Iku kot-kot to'at temen wis ngrampungake sapa sahibo bidu'ah til to'ah. Kulla tilkal akobati. Saben-saben mengkono pira-pira akobah niku dibaratke dalan gubit ning gunung kanggone wong sing kepingin mendaki gunung. Sesuatu yang dalam perjalanan sering membuat orang lelah, membuat orang tidak sampai tujuan, mergo awang-awangan lan sak piturute. Wa tahammala lan nanggung sapa sahib tilkal masaqati yang mengkono piro-piro kepayahan hatta hasrat hingga kasil laukadune sahib apa bidu'atun anggap baik dagangan minal ibadati sungguh piro ibadah azizatun kang longko atau kang luhur kang mulio syarifatun ya kang mulio fa'innahu monggo sak temening sahib sahib bidu'ah mau iku la yakhofu ora wedi ora kuwatir sapa sahib ala bidu'atihi ing atase bondo dagangane sahib tilka iya mengkono bidu'ati ta'at illa fi hadil akobati kecepeng dalam iki-iki akobah. Akobah rupanya kewatih yang membuat amal tercatat. Fa'ina mengusak tempat, fa'ina fi mengusak teman iku ing dalam hadil akobah. Maka ti'ah, piro-piro pemutus penghalang mas gampang ini. Yah daru. Kang kuatir sepo sahib. Antus labah. Dan dedil fi'a ing dalam hadil akoba opo bido atuhu dagang bondo dagangane sahib tegese bondo dagang taat wa matalifah piro-piro pengrusak yah darukan kuatir sepo sahib ayat dua pertelo mina songko hadil akoba opo afatun piro-piro pencoboyo tufsidu kang rusak apa afat ala ngatasi sahib apa atahu ing taate sahib suma adamuha nuli utawi gede-gede ne apa mau gede-gede ne afat apane khotoron uli nguatiri wa ammuha lan duwe
sumrambah, sumrambah niku mrentek. Amruk nek cara tindakan itu masif. Luwe gede-gede ini afat, luwe umum-umumnya afat, sumrambai afat, apane wuku antumibane, iku hazanil koti'ani, yaiki loro kang dadi penghalang amal, aladani yorupane perkara loro mau, huma utawi aladani, iku arya'uh pamer wal ujbu lan ujub wal tadkur mongko ngiling ono sirofi kuli wahidin inggal saban-saban siji min rumah songko riak lan ujub usulan ing piro-piro pokok mukniatan kang bisa gawit cukup mukni'an itu artinya fal nadkur ya, orang fal nadkur ya keliru-keliru fal nadkur kok fal nadkur ya ini sudah dicapai apa mas maknanya ini fal nadkur moko bakal aweh keterangan netake penjelasan ingsun fi kuli wahidin saben-saben sing rumah saka arya lan ujub usulan pira-pira pokok mukniatan sing maknane konaah niku asline trimo tapi ning kene kalimate digawe nyipati usulan wis aku meh nerangake saben-saben siji saka riya lan ujub tak terangake pokok-pokok sing iku gawe cukuplah kanggo nek kowe keterangan mau. Oh iya, isa muni. Oh nggih. Maknane mukti'ani maksud. Nujar itu bakal nglairake ingsun ha ing usulan. Laka maring sira laka menawa sira kutukfa. Bisa den cukupi apa sapa sira tukfa den cukupi sira muknataha ing abote usulan den cukupi niku maknane diparingi sing abot dadi enteng maknane. Jadi ketika kita sudah paham bahwa ini perasaan sing ngineki, perasaan sing ngono lan sing ngono iku ndadekake hal-hal yang berakibat fatal. Iki lho, iki. Iki meh tak terangake. Nek kowe wis paham, barangkali tidak akan merasa abet lah dalam berjalan menuju Tuhan dengan amal yang ikhlas niat takarup nang Gusti Allah biidznillah untuk izni Allah insya'amkum lamun ngesake sapa Allah Allah amal riya wana pun utawi soal riya pamer iku fa'ad guru mongkon bakal nerangkan kisut fiing dalam riya awal yang dalam kawitane kaulallah ya man kaulah cukup kaulu kaulallah ing dawuh Allah subhanahu wa ta'ala Allah Allahul ladhi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mitlahun yatanazzalul amru bainahun yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد
qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ta Gusti Allah iku Allah zat khalaqus nitahake Allah di sab'a samawat ing pitu pira-pira langit wa minal ardi lan sanggo bumi mitlahunna haling umpamane sab'a samawat ya tanazalu tumurun apa al amru perintah Allah bainahunna antara samawat lan ardi lita'lamu supaya padha ngerti sira annallahu satemening Allah ala kulli syai'in ing atas saben-saben suci ku qadirun kuwasa wa anna Allah lan sak temening Allah ku kutahata temen meliputi Allah bi kulli syai'in kelaman saben-saben suci apane ilman uliye ngudaneni uliye ngawerui Allah sing gawe langit sing gawe langit pitu, sing gawe bumi pitu, dan setiap saat perintahnya Allah datang. Langit kon udan, langit kon terang, langit kon padang, langit kon peteng. Bulan bergeser, matahari berjalan terus. Kinawake dhewe iku duwe pemahaman. Duwe keyakinan akhirnya ngerti betapa Gusti Allah itu berkuasa itu maknanya iso mampu untuk melakukan semua segala sesuatu dan Allah tentu akan mengetahui secara detail nih, ahaton nih, ngerti orang yang kau coba sak jerun-jerun nih, bikul lisai ini ilmah. Niki tiga tiga lagi. Karena Allah kau sak temening Allah swt. Maksud Allah ku yakulu dawu Allah. Inni khalaqtul samawati wal ardu wa ma bainahuma fi kulli hadhihi sana'i wal bada'i wa kafaitu bi nadhari kali ta'lama anni qadirun 'alimun wa anta tusalli rak'atain ma'ama fihi ma'minal ma'ayibi wa taksir fala taktafi binadari ilaika binadari fala ya taktafi binadari ilaika wa bi ilmi bik wa sana'i anek wa syukri lak hatta tukhibba'i ya'lamal khalkul yamdahu bidhalika ayyakuna dhalik wa fa'un. Dengan ayat ini seakan Allah niku ngendika ngeten. Ini sak temening sun kholak tuus nggawe nitake ingsun as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi wa malan apa-apa baina umat lan langit lan bumi fi kulli hadhi sana'i wal bada'i wa ktafaitu aku gawe langit, aku gawe bumi lan apa-apa di antara langit dan bumi ninggone pira-pira kang wis ditetake lan pira-pira badake niku maknane sesuatu yang diciptakan Allah dan tidak ada sebelumnya. Makhluke Allah niku lak kabeh dititahke dengan tanpa contoh. Beda nek awake dhewe iso gawe ning nyontoh, nek Gusti Allah mboten.
Semua itu semua hal baru. Allah gawe kabeh niki dengan keadaan yang baru. Berarti ya samawat. Gusti Allah gawe kawitan niki langit. Mboten enten cak durunge langit. Kalau Gusti Allah gawe bumi nggih kawitan. Berarti ya mula ini menunjukkan sekali bahwa betapa Allah maha kuasa. Ana sing maknani malah rodok penak nih. Badai ini sesuatu ciptaan yang indah. Karena memang keindahan itu ada di awal. Tak turun yurung ono, begitu ono, lah ni eden. Mulane Gusti Allah niki seakan dawuh. Nek didawakake ngene, aku gawe langit, aku gawe bumi, gawe apa-apa antarané langit lan bumi. Gawe pira-pira perwujudan apapun itu. Dan makhluk-makhluk yang indah sing bagus. Waktu faitu lan kalap cukup ingsun binaturika kelawan peninggalmu. Lita alama supaya ngerti sira Anis atem niten kodirun kuoso alimun perso. Niki butuh keangan-angan ya. Lah yolah langit tak gawe, bumi tak gawe, kabeh opo ae sing ono ning langit lan ono sing bumi sing wujudane perkara-perkara sing indah, perkara-perkara sing memang serba gawe gumun. Aku mung cukup. Kowe ndelok, kowe angen-angen. Sehingga kowe bisa nemokke kesimpulan betapa ingsun Allah iku kuwasa, betapa ingsun Allah maha tahu, betapa ingsun Allah maha kuasa. Wa antal la tasira kutu sholli sholat sira rakaatil kana rakaat. Ma ma fiha. Ma ma dalam sepenten perkopi ima ing dalam rakaat ini. Minal ma'ayib wa taksir. Piro-piro celo wa tailan pepeko. Ningane fala taktafi mongko ora ngalap cukup sira binatu dikelawan pemeriksaan ingsun. Ilai kamaring siro, wabi ilmi lan kelawan uli ingsun perso biya klan siro, wasana ilan pengalaman ingsun alekanang siro, wasyuk lan syukur ingsun lakamaring siro, hatta tuhibba hingga demen siro, an ya'lama ngerti sopa al-khalku makhluk, liam dahuka supaya bodoh ngalam sopa makhluk khalku kain siro, bidhalika klan mengkono-mengkono. Rakaat ini ayah kuno ono toh ono podalika mengkono-mengkono adamul iktifak lak tafini latak tafi binaturi ilaika wa bilmi bikari iku wafa'un jenengane wong sendika dawuh jenenge wong sing luhoni perintah ayakunu ono to ono podalika mengkono-mengkono latak tafi iku akhlak
masuk akal. Yanto kang bisa dadi legu ing ya jokang lego huing akal sopo atun mau suwi jili nafsi ganggu awak dewi ni ahad wai haka melas awakmu afala tak kiluh ono tora gelemang otowo rapi suangan angen siro anna dalika naksun wa'ibun fil ubudiyah tal ghaflatun saniyah. Gusti Allah ndadek langit, ndamel langit, ndamel bumi, ndamel makhluk di antara langit dan bumi. Gusti Allah namung ngersake ben awake dhewe niki makhluk niki menungso niku paham betapa Gusti Allah Maha Kuasa, betapa Gusti Allah Maha Tahu. Iku cukup awake dhewe Gusti Allah ngersakake awake dhewe angen-angen awake dhewe roh nek Allah itu betapa Maha Kuasa dan Maha Tahu. Sementara awake dhewe salat roh regangan. Lek nglakoni yo ora sempurna. Ma'ama fiha minal ma'ayib wat taksir. Tapi aneh awak dhewe sering mboten cukup. Bahwa Allah melihat kita, bahwa Allah tahu atas apa yang kita lakukan. Bahkan Allah mungkin ngalembono ning awak dhewe, memuji kita. Bahkan Allah mungkin akan memberikan pahala atas apa yang kita lakukan. Salat rong rekangan. Sholat rong rekangat dengan kekurangan di sana sini Fatihah gak pas lengku ira tak temak nina sujud teora temenanan kenapa kenapa awak dhewe nglakoni ngono gak rumangsa puas ketika Allah wis melihat kita melakukan itu tidak merasa lega puas bahwa Allah tahu ini bahwa Allah mungkin memuji saya dengan melakukan ini. Bahkan Allah akan memberikan pahala sebagai syukurnya Allah terhadap apa yang kita lakukan. Kenapa ora cukup Allah wae sing ngerti iki? Kenapa harus awake dhewe sik pamer mbek wong supaya wong alam mbek awake dhewe? Kok cek kurang puas Allah wis ngerti, Allah wis pirsa, Allah wis memberi pahala. Kenapa? Ijek gule embel-embel genti lembong genti subyo wong genti ape-ape karo wong lancar piturute ngerti pura ayakunu dhalika wafa apakah yang kita lakukan sholat rokat dengan seperti itu adalah wafa'un nuhoni perintai Allah melaksanakan tugas dari Allah sendiko daun yang Allah buatan lah. Malah dengan tiga kemali ayakunu zalika aklan yardahu li nafsi. Apakah ini akal bisa menerima akal sehingga kita bisa merasa puas dengan apa yang dirasakan dalam pemahaman ataupun yang diterima oleh akal ini. Waihak melas menawatmu kui
Afala takil. Apa kui orang ngenangan. Jajal. Kenapa yang kita ketika awak dhewe nglakoni ngamal ibadah mestine mung kanggo Gusti Allah. Cukup Allah tahu, cukup Allah memahami, cukup Allah memberikan pahala, cukup Allah sudah muji nang awak dhewe. Kenapa urung cukup? Isih butuhake aleman kok wong, isih butuhke punjungan kok wong. Apa ngene iki jenengane wong nuhani perintah? Mboten. Apa perlakuan ini akhlak, masuk akal, iso ditompo dengan kaya situasi ini apa? Akal apakah mungkin bisa menerima sehingga kita merasa puas? Boten. Waihak. Melas temen awak, budu temen kue, goblok temen kue, dubluk temen atimu. Kowe ora duwe pikiran sing bener. Niki bab riya. Kenapa kita harus pamer mbek wong? Kenapa ora pamer wae mbek pangeran tok? Wong Allah wis pirsa, Allah wis aweh ganjaran. Padahal apa yang kita lakukan itu ma'ama fiha minal ma'ayib wat taksir. Di sana sini banyak kekurangan dan tidak sempurna. Kenapa ora cukup awak dhewe puas, awak dhewe lega Gusti Allah wis pirsa, Gusti Allah wis ngalem, Gusti Allah wis aweh ganjaran. Kenapa kita harus golek lemeh wong, golek punjungane wong? Apa iki masuk akal? Nek diarani wafa, diarani nuhoni perintah, sendika dawuh wis ora apa. Wae hak falata. Intine uang kok pamer mbek uang. Kenapa ora lega wae wis pamer mbek pangeran? Gampangane. Kurang kok Gusti Allah nek awake ganjaran. Wis itu ku larang lho. Sapa wae memang kat kaji bakal entuk ngapura dosane. Insya Allah bakal timur yakin besok ning suwargo. Kenapa ora cukup? Iki barang sepele wis ditukul arang mek Gusti Allah. Sapa wonge sembayang duha rong rekaat, iku nilaine luweh apik timbangane donya saisine. Rakaat duha khairun minad dunya wa ma fiha. Uang sembahyang rong rekangat tok waktu duha, waktu antarane kira jam pitu nganti dhuwur. Niku Gusti Allah leng regani niku luwih apik bayarane, luwih apik timbangane dunya sak isine. Artinya Allah sudah membayar mahal dengan amal kita yang tidak sempurna ini. Fatihah gak khusuk, sujud gak khusuk, ruku gak khusuk. Belas wis. Apa maneh niate gak temenanan lho. Niate ora mukhlis nang Gusti Allah. Ngono wae dibayarang ora cukup ta. Icek golek lembong. Amin jiwa arep duhanan. Aku wis kelinto kok anggere ya ini mesti duhanan. Dapurmu nyen remeh kok. Ilo ngeten iki perlu digagas dilaras ben apa ben amale awake dhewe utuh sik nek dibuka ning akhirat ora dadi ndok kamu namun idza waqatil waqiah laisa liwaqatiha kadibah khafidatur rafi'ah إِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجَّةً وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسَّةً Nalikane bumi niki mesti sikar-sikar kamane. Nalikane gunung mesti cur-cur. Niki cok mboten dieling ini akan terjadi.
wis ora gutuk karo tangise awake dhewe ketika ditinggal lunga mbok bojo, mbok anak, mbok wong tuwa, mbok kanca, mbok tangga. Kenapa kita tidak menangis, menangisi diri sendiri yang telah melakukan sangat tidak hormat, sangat tidak menghargai nang Gusti Allah. Ngamal sing sepele dibayar larang mbek Gusti Allah, ora syukur, ora terima kasih, ora ngrasa mulya. Isik kurang, isik golek lem karo wong, nemen temenan. Niki lek awake dhewe ngeten iki asli. Kenapa mujahadah ndonga bersama selalu ada banyak yang datang? Mujahadah sesuk ning lapangan, teko kabeh wae. Nganggo gendera. Kenapa ning masjid dhewean? Gak ana sing dak, ora ana sing teko, Pak. Mergo nek ning metu iku nek pamere, Pak. Nggih. Mujahadah niku maknane asline mujahadah niku mepes nafsu. Mujahadatun nafsi niku mepes nafsu, ngajar awak. Tapi ternyata malah dadine suloyo. Mujahadatun nafsi niku maknane ngajar awak, sulo, nyepi, poso, itu mujahadatun nafsi. Tapi sing dimaksud itu mujahadah umumnya zaman saiki niki ndonga. Doa bersama. Kenapa kita doa bersama sregep ketika doa sendiri tidak mau? Yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin hal min ta'ib hal min talibi hajatin fa'udi lahul matalib. Tiap malam Allah turun di langit dunia, perlu nopo nopo suwaning kawula sing durmasa dosa nyuwun ngapura lan nyuwun nopo mon kebetahan urip ning alam donya. Kenapa orang niki lebih semangat iso ketemu Gusti Allah dhewe? Kenapa kudu rame-rame ning lapangan, Pak? Jakarta berselawat tapi sentongmu sepi lah. Semarang bersolawat, Simpang Lima bersolawat, tapi kamarmu sepi, Pak. Gak ada solawat belas, Pak. Mergonopo asli nih. Niku ora mergo pangeran, Pak. Mbuh ya apa iku? Ya mergo apa ngono lah. Kenapa selawat ning omah sepi? Kenapa kalau dilaksanakan di lapangan ramai sekali? Kenapa, Pak? Bisa joget bareng, Pak. Sing dibarengi gak mung wong lanang tok iki. Bareng wong wedok-wedok. Ya wis. Nek wis ngeten pripun? Apa itu indikasi ini ngamali ra jelas. Status muslimnya tidak jelas, status mukminnya tidak jelas, status muhsin gitu belum jelas. Napa kira-kira si malaikat gelem tanda tangan ketika kita seperti ini lalu kita mengatakan saya beriman? Sing tanda tangan sapa, Pak? Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Wong mukmin niku nek krungu Gusti Allah disebut niku atine geter, Pak. Nyas-nyasan, Pak. Ya wedi ya seneng. Wis ngono ta? Sing tanda tangan imanmu sapa? Ana mukminun se mukmin cara sapa? Nek cara Gusti Allah niku niki. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana.
Nek maca Quran, krungu Quran diwaca, atine tambah iman, mrebes mili Pak, gak iso tetoi. Wis sabar diubahkan wis alhamdulillah itu. Wis ora iso metu suarane, Pak. Kapan awake dhewe nangis mergo krungu wacan Quran? Malah kadang pula, toyib, toyib, irfa, ayo terus. Ngurungok ke lagu nih, Michael Jackson itu nangis, kok ngurungok nih Quran kok. Loh ya kok, macet. Ya jalan gue dalam, ini nopo nih kok. Oh no, zaman Michael Jackson tadi kita nge, apa istilah ya, cuplian ini kok ketika dia, Michael Jackson ini kuning tengah orang-orang miskin di Afrika, terus ngelakukan ini, oh kok bisa nangis kabeh, Pak. Masa Quran kalah dengan Michael Jackson ini, sing utakmu sing ora padha jelas aslinya ini. Jadi status mukminnya di mana? Zaman wa Islam lah. Islam iku maknane nopo? Islam iku nek cara terminologi bahasa mana pasrah be Gusti Allah. Dijawantake dengan sholat puasa. Sepiro le pasrah be Gusti Allah iku jajal diparingi dawuh ditugas ngene mangkat tak gak genah apa ora. Status muslimah mboten jelas ya, Pak. Meneh status muhsin. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu ya rabbullah billah wa gawe ana wae dhewe niku pokoke mung cara gawe niku mung cara digawe kong dikongkon gawe apa abahan niku mung ragangan mawon dadi mung bentuk kaya karikatur apa sketsa. Koyonis mbahyang, koyonis. Uang ikutnya, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Ini koyonis mbahyang, koyonis. Aslinya itu mbahyang namun buatan, ini oleh Gusti Allah yang pilihan. Karena hati ini, Pak. Uang itu sholat tagga, itu karena hati ini ngenem madep tak buatan. Allahu Akbar. Mangkat ning masjid arep ngimami traweh. Dhe'e ke susu bojone gak dinteni ge wudu. Bojone mlayu ngamuk. Sampeyan niku aku ge wudu ora dinteni. Rumangsane dumeh sampeyan niku kok larang. Allahu Akbar. Bojone kuwi nasu. Iki ono wong salat koyone ning atine nggih ngamuk. Jadi wong saiki niku koyo salat, koyo poso, koyo sedekah, zakat, koyo kaji. Sing nyata niku rumono. Ihsan niku maksude. Mboten dadi ni gambare niku mung sket mon. Ore-orean. Iki sunen akhiran nek ning kuburan tengone kuwi salat. Koyone. Poso nggih koyone. Nggih. Ngono iku lho wis diganjar ageng rek Gusti Allah. Kurangane tingapura. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'fu anhu. Nek njaluk muruh wae sembarang. Ngono Gusti nyuwun pangestu Pak Yai kula niku sane sedaya karepan kula niku kekasil. Sinembatan bucu kula nggih manutan anak kula nggih sae-sae kula njang mudhamel nggih kesanipun lancar ya sing tiyang sing musik kula kesane deblak ya Allah Gusti Allah memerintah tunggil mawon kowe iki mbok sing genah nek ngamal sing murni atimu krana aku ngono ae gak ditindakne. Nyata wajib ini
isih kaya kabeh. Mulane kaya Ibnu Mas'ud ditakoni di pundut dipirsa kalau didangu karo Mbah karo sahabat Utsman dadi khalifah. Mergo tilik loro sing mbok rasake apa? Jawabe pas mun. Sing tak rasake aku kagian dosa. Nabi tak kulek ke dokter po, dokter ke gawe aku loro. Lah tak gawe ke BLT po. Kowe ki aku waras ora mbok gawake, mbok sowe sare mati mbok gawake mugi apa. Yo ketinggalan anakmu to, kok kuwatir men anakku wis tak tinggali surat wa. Wis dilai bayi dereng. Guru. Kowe ki nganyel ki to. Ya, muka-muka mawan Allah paling pangapura Allahumma. Istaghfiru Rabbakum yursilis sama'a alaikum midrara. Kedon jalu ngapura nang pangeranmu. Insyaallah Gusti Allah maringi rahmat disoke saka langit Allahumma. Dan niki-niki langit itu nyawang awak dhewe sepet. Bumi ini rasanya wis kering. Tidak awak dhewe ini kering. Ya apa kentuh. Tapi muka-muka niki sedaya jamaah niki. Langit ini nyawang sampean seneng legu. Bumi ini semanten lagi. Malah iwak-iwak sing dening laut nih kok dendungake kaya kok demangat dening ngaji lho ning kiri ya Allah niku mugi panjenengan paringi mergi gampil teng swarga Gusti hatta hitadul bahr inggo iwak sing ning segara niku dendungake wong sing demangat ngaji wa. Ya mung ya kuwi iwake dadi beranjang kok. Akhire ya sing dungake sik kurang, Pak. Mboten kaya biyen-biyen laut belum terjamah, Pak. Liwo iwak-iwak laut dungake Sunan Kalijaga dungake Raden Rahmat Sunan Ampel dungake Semolan Malik Ibrahim wali kabeh, Pak. Lah niki wong iwake wis dipangan kowe kok. Mangan lele iki dungake dapurmu iki. Kok tegele mangan akhirnya ya gendruk apa ya gimana sing dosa kemaji sisan niku raman pangat ngilmu nih no. Sing dunga gawe jadi pangan no. Nah pripun nepon betun sah mangan iwak laut terserah. Muka-muka mawan deh, dipanggil wilu jengah mama. Muka-muka pecah deh. Muka-muka panjang umur sehat deh. Apa toh? Beni sik meruh, iso ketemu, iso kumpul bareng ngeten niki. Dek menawa niki iso ngewet ke jagat niki ora lindang kiamat Allahumma. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim, ya Allah, kula nyuwun kesang mulya, kula nyuwun binjang manggenten suwarga.
gua ngono nopat. Lah wong arek kurban ngono iku ya mlebu TV. Iku tuku sapi sing bobote mbah 10 ton mbah raon niku. Lek tuku miliar mbok rasa ngomong ya napa cukup Gusti Allah wis pirsa nek kowe wis kurban larang iya ora cukup ta. Genduwah ngono, mbok kandak-kandake wong gentuon. Ngono iku lho bajingan kabeh wong saiki. Mulane ngantek wedhus munggah omah iku. Timbangan dipangan wong kae, timbangan kurban wong kae, gak aku nyemplung sumur matek ben ngono. Syukur. Ya Allah, ya Allah. Geng. Ya. Ki pengeling-eling nggih. Wis. Menek kan kemarin bukan we bojoe. Mak dunia itu saya rupa nais kok ini kerasa pingin yo suwe ini suwargo sembarang ono sing sregep ibadah Allahumma ojo ngamuan yo mas Allahumma yo yo tapi ku yo sejenak to pak ini ono wong dulinga limu motor ning anggar potol. Lah kok malah padu sih. Iya. Semoga-moga selamat kapten nggih. Matur nuwun dawuhipun. Mugi-mugi dadi dalane dicapai penyuwunan nang Allah. Allahumma amin. Assalamualaikum.